Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Mang sulis kedhek pilih ana ing perang Badar niki Allah ngirim beberapa malaikat sebagai bola bantuan kangge wong-wong Islam. Iki tenanan, artine tenanan niku sedene emek Al-Qur'ane sing wajib kita imanno. Uga napa enek cerita-cerita bahkan sing nyeritakno niku enek sing waktu niku durung Islam. Nggih nek awake dhewe ngoten sebagai wong muslim, wong mukmin jelas percaya wong Qur'ane enek. Tapi wong liya nyuwun sewu kadang-kadang sok piye-piye ngono, kula baleni enek pembuktiane sangka wong sing ora Islam. Artinya waktu niku durung Islam. Wonten ing segalipun kitab diceritakno. Sinarita sangka wong lanang sangka Bani Rifar. Omongane ngeten. Waktu iku aku munggah gunung karo nak dulurku. Sing gunung iku dhuwur iso ngawasi nek gone badar. Waktu iku aku wong loro ijek dalam keadaan musyrik karo pisan. Ora liya gawene aku ya ngawasi engko ndi sing menang, ndi sing kalah, karuan sing kalah awake dhewe melok-melok ngrontok, melok-melok njukuki bandane ngrampas bondone. Niki pancen enek pancen lakone. Lakone wong-wong Arab sing ngeten iki wis enek, pancen niku dadi pengajaran. Nek enek wong perang terus enek sing bagian ora melok perang delok engke waya keroyokan dhewe melok keroyokan niku enek pancen. Lah iki critane wong sing ngono iki. Terus cerita barang aku karo nak dhuwurku iki mau nak dhuwur gunung jajaan enek mendung. Nak jerone mendung iku aku krungu suarane jaran. Sing bengenge ning ora patek banter. Aku krungu ngene. Ukdum Haizum. Hei Haizum maju-maju. Haizum niki jenenge jarane malaikat Jibril. Di malaikat Jibril iku nduwe jaran sing jenenge Haizum. Lah iki malaikat Jibril iki medhun teko langit numpak jaran. Pas nang dhuwur niku enek swara ngoten niku krungu wong iki wong durung Islam. Ceritane wong iki mau barang nak dulurku krungu langsung mati. Jantunge pedhot ngono kurang luwe langsung mati nok nggon. Aku mas wae mati ning ora diparingi aku sik sadar iki kuat. Tapi kurang luwe terus mlayu niki wong e. Ora sida melok ngeroyo. Jadi kalau orang suri, itu yang cerita dudung Islam. Artinya, yang krungu ini, yang cerita ini, orang wong Islam di waktu itu senajan, waktu ceritane di Iris Merbu Islam. Wonten Al-Quran juga sebat lagi. Yang ingin-ingin pun kula atur lagi ini. Istastahi suna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Iki terangno bantuan Allah sing rupa malaikat. Lah kok no, malaikat itu cara gampangane ngono kaya robot nggih. Beda nek menungsa, menungsa iku dikeki akal karo Gusti Allah dadi iso ngembangno diri. Nek malaikat itu mboten. Malaikat itu ya di program ngoten iku. Bareng oleh tugas cara kasarane cara Jawa lah, gampangan bahasa enak-enakan.
barang oleh tugas kan jadi bantuan nak goni wang Islam supaya merangi wang kafir. Dia bingung lah carane materi wang tu piye. Carane materi wang tu piye. Cara saya ini juga penasaran ini kurang luai. Ini yuhi rabbuka ilal malaikati anni ma'akum fasabbitul ladhina amanu sa'ulqi fi qulubil ladhina kafarur ru'ba fadribu fawqal a'naqi wadribu minhum kullabanan. Ini ya malaikat, aku bareng-bareng karo kowe. Wis wong-wong Islam-Islam iku kabeh nek ana bebungah supaya dhewe iso tetep atine ora keplayu. Tulung ana wong-wong iku kabeh, wong-wong Islam iku. Aku ape nibakno wedi nang gone atine wong-wong kafir. Lah kanggo kuwe fadribu fawqal a'naq. Niki wong-wong malaikat dari Allah. Fadribu fawqal a'naq wadribu minhum kullabanan. Ini ya malaikat, engko nek ketemu wong kafir ngono kurang luwe. Pundase tutuken. Dase tutuk. Wadribu minhum kullabanan niku ros-rosane tangan, ros-rosane sikil tugelen. Ngono carane. Ya malaikat dah robot. Jadi persis, gak tau ketek bereset tapi ora tahu persis. Endi sing didawono iku sing dicekno, sing diulangno persis wis gak tahu bereset dan wong kan enek kelirune. Malaikat gak pas mulut tengerane ndi sing dipateni malaikat karo ndi sing dipateni wong biasa niku tengerane tengeri gini iki sik pas ya berarti malaikat iki dene ngono enek tengerane napa anune rada enek gosonge ngoten kaya kobong sesuk wong suri malaikat iki dibantokno karo Allah Subhanahu wa taala ning ora rupa malaikat mboten rupa wong. Rupa menungso, rupa pokok daripada menungso. Jadi sing dikenal iku sapa nggih niku ketok biasa. Sehingga wong kafir ora curiga. Wong kafir gak ngerti niku malaikat mboten. Mesti ya menungso dhewe. Mulane wektu nika setan sing rupa suraka, nek nggone tangane Haris lho nggih. Muni, aku roh malaikat. Aku roh sing kowe gak roh. Itu maknane ora kok wong-wong kafir itu gak roh malaikat itu mboten ya roh. Roh ketok. Tapi ora ngerti nek iku malaikat. Ketok menungsane roh iki. Tapi kula baleni ora ngerti nek iku malaikat bedane kok ngono tok. Sampun crita sing enek nggih, crita sing enek niku enek bagian crita sangka wong-wong Bani Mazin. Critane ngeten. Iki dudono nek enek malaikat iki sing crita wong Islam, sing jenenge Islam di waktu lapan niku ane crita ya diiris Islam. Wah, iki waktu aku nggodak wong kafir pas perang Badar. Apa tak gepuk ndase? Lho, durung ngantek pedangku teko kok nggone ndase seblok dhisik. Durung ngantek tak gepuk karo pedangku ndase wong kafir iku wis seblok disik, tiba disik. Terus dia, nek ngono aku duwe keyakinan sing mateni dudu aku enek malaikat sing mateni. Lah sangka niku terus itu saya akeh otomatis. Lah ana gambaran nggih. Gambaran sing enek kan Nabi pertama kali ngiki didono karo Allah. Anu, kalau kasaran ngomong, kita sering matur cerita-cerita ngeten ini kan persis buat sakit nih. Namun gambaran global kan persis orang iso atau bahasa Arab diterjemah bahasa bahwa harus kaji lagi siapa ini? Di sini kita wong kafir ku siti musuh musite. Kita enggak nol, nol dari sahabat. Si wong kafir orang pati akeh, orang tak ngerti. Lagi orang usah, ngerti. Lho napa iku ngipi goro? Lho Nabi kok ngipine keliru? Oh gak keliru, padahal digawe Allah ngono kok. Artinya digawe diketakno sithik sing duwe arti lajan akeh ning hakikate sithik. Mergo akeh tapi ora berarti. Ngono kok diwaktu ngedepi tenan wong Islam
ketok wong kafir yo sithik. Semono go wong kafir ngawasi wong Islam yo dianggep sithik. Lah langsung akeh sing dhewe mlayu ora sida perang. Luwihane sithik. Buar wis madhep tenan, gek tenanan. Lakek ketok sikul wong Islam wae. Jadi kejadian sing ngene lho iki kuwajet. Wedine ra karo karuan dobel-dobel sebabe nek cara wong ahli zahir yo sebab pancen taktike Kanjeng Nabi carane ngatur strategi apik dadi sithik ning ketok akeh cara wong ahli hakikat yo sikene ngono nomor loro wis ditambahi dening malaikat. Nah, mun malaikat temurun nggih. Malaikat temurun waktu niku Kanjeng Nabi nak gone apa? Nak gone Arif. Nak gone gubuke Kanjeng Nabi. Durung medun saking ayo dereng. Nek dereng jero. Diapit dening Abu Bakar ditunggoni Abu Bakar. Kanjeng Nabi ngendikan iki malaikat temurun. Waktu niku tasik tengger iku. Kanjeng Nabi metu ngomandu nak uang-uang supaya perang. Terus Kanjeng Nabi njukuk wedi ngoten critane wedi napa kripul sak kejeman sisi cerita sing njukukno Sayyidina Ali terus diaturno Kanjeng Nabi terus Kanjeng Nabi ngantemno kripul niku nek gone arahe wong kafir. Delalah wedi ku wau iso nyeneki wong kafir sak ngono wae niku kuwabeh klebon wedi. Lha kok iso ngono lha iya monggo niki padha gak masuk akal ning nyata ngoten. Kejuan pasir niku sak pira to akeh pasir sak apa iku pasir sak gegem lho kok iso rata. Kira-kira wong 1000 meripate kabeh kelbonan, sejene meripate irungmu kabeh kelbonan. Niki sak kalekat temurun niku wau Kanjeng Nabi terus metu terus ngomando kanthi ngantem niku wau kanthi ngomando ayo perang. Lah iya ra to nggih. Wong e wong kafir kelilipen matane, nggih. Matane kelilipen irunge kelbledugen. Terus diserang lah, sak gampang-gampangnya. Gua mau cara teori. Nah kalau orang kuliahan teman ini pasti gak masuk akal. Mula Allah ngendika ten Al-Quran. Nyerita nolame. Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Wama ramaita iza ramaita walakin Allah rama. وَلِيُبْلِيَ الْمُؤْمِنِينَ مِنْهُ بَلَاءً حَسَنًا إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ duduk tuwe kuwe kan matanya wong kufar kures wong Islam waktu perang Badar orang mampu wong kufar kures kaya ngono kuwate kok cara teori gak mungkin kuwe walakin Allah kota lahum kusialah sing matanya. Maknane senajan kuwe sing ngateni mung iku nganggo pertolongane Gusti Allah. Tanpa pertolongane Allah ora mungkin kuwe iso mateni. Delok kuwate kaya ngono. Senjatamu kaya mok pira nggih, nika kelaturake pedhange wae mok 8 jajal. Lah kono sing nganggo klambi kering, klambi wesi. Kalau piye angel tapi ape mateni angel ulane walakin Allah qatalahum. Sing mateni Gusti Allah maknane oleh pitulungane Gusti Allah. Niki diceritakno critane ayat niki temurun bar iku sahabat kan pasti tak pekidik to nggih. Dadi bar perang Badar ana omah cerita dewi. Aku sing mateni kok. Aku sing mateni kok nggih nggih. Lha iya wong ya Allah sahabat antar niku wong Yaman. Wong Yaman niku wong cilik-cilik. Wong Mekah iku wong kuras wong gede-gede. Ayo, persil-persil, matanya tak mau nolong kita. Enggak, aku sih matanya. Wah, cerita menggebu-gebu. Dan itu dibar-barnya kan marahnya sombong. Itu umpes cara Allah cerita itu. Enggak.
dudu kowe sing ngateni aku. Maknane ya bener kowe nang nggo pertolongan. Ku mulo kok cepet kita-kita aja sombong ngono kurang luwih. Sama romaita iza romaita walakin Allah roma. Nabi mu dewe Muhammad, Muhammad kowe Muhammad nggih, nabi ne wong Islam. Waktu kowe ngantem ku hakikate dudu kowe sing ngantem walakin Allah roma. Gusti Allah sing ngantem. Wama romaita orang, wama romaita idromaita. Lan orang ngantem siro idromaita. Yang dalam waktu ini ngantem siro. Kayak-kayak kan tujuan tuh. Kue pas ngantem itu orang ngantem kue. Dia tuh ngantem ke orang ngantem itu. Lagi ini sih, kita itu bisa ngantem. Tapi hakikatnya itu kue. Maknanya, apa sih enak itu orang mungkin galianmu diri. Mesti galiannya gusti Allah sedap gak imbang. Masa tak gegem wae kok iso ngeratani wong. Sak mono akeh wong sewu kok iso kelbonan wedi kabeh matane cilili pentabe walakin Allah harama Gusti Allah sing dalang lapo yo supaya wong-wong mukmin menang wong-wong kafir kalah lampun barang niku kedadian nggih barang kanjeng Nabi pun ngantemno niku yo wis. Terus karek nikah ya kok karek tidak itu karek mutan mati ini lo cara tiari bro Abu Jahal yo mati Umayyah yo mati laki gua cerita no titik situ orang sokon komplit perang Badar ni ku serem atau gak serem ni ku dulu ewah ni jadi mati kuatur rasa lek dulu ni serem ya ewah gak serem ya ewah cara kalau gambar ni kayak penalti ya lo balasan terus aku super penalti gitu ni. Lainnya dia lo biasa, dia biasa kan wes. Neng tu lentok no. Neng mau awasi mengelbuk lebal no. Kali ni biasa, sakit biasa. Neng kafe wang kau pegang roh. Kafe wang gelok, wah TV nyoteng kafe di bulan balai ni. Sebab ni tu pancen tenanan manfaat ini. Perang Badar ni macam hidup tak perang Badar ni. Orang yang tak sedino rampung. Neng tenanan ni tu jadi tunggak apa ni tu? Jadi tugu kemenangan ni wang. Islam simbol kemenangan wong Islam pertama kali ya perang Badar niki. Terus sak badane kadhe lagi ngantem niku wae terus wong Islam iso mateni wong kafir pirang pira. Lah situ sedurunge. Sedurunge apa? Kula nerusno crita niki. Niki sak durunge niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enek mukjizat sing cetok. Yaitu dadekno kayu malah jadi pedang. Jadi kayu diwehno wong malah jadi pedang. Ceritane ngoten. Pas perang Ukasah bin Mihsan niki pedange pedhot. Tugel. Mana saking kuwate itu nganten tugel aja. Barang tugel ya terus kalau makan di Nabi bisa di kayu. Kayu kan biasa mesti gitu ya. Barang ini Ukasah Katil dihaga ya Ukasah si tekel gun perang. Barang di tekel tenang di jok-joketan terus langsung jadi pedang. Lalu pegang mengkirat Jawa wapi katen asalnya teko kayu biasa. Enak cerita liwa yang mirip niki ini perang Badar niki ini sebagian ulama yang ngarani cerita ini orang kuat yang ini cerita ini cerita kuat niki yang ada dikai mancung itu mancungnya kurma manggar kurma itu kecil jadi pedang. Lalu kasar bumi terus, jadi pedang terus, orang kau terus malah jadi kayu malu gua, kemudian selama di pedang nanti dia kapundut mati sahib, gua pedang itu. Nanti sini Ukasah bin Mihsan, gua wong wong muni Ukasah mana ya itu dengar dengar Ukasah gitu, aku dengar raro itu dengar Ukasah mana wong muni tapi sih bener mata ini itu akhirnya gua kok bermah jenengi Ukasah bin Mihsan. Bagian ini sahabat gede sahabat yang di nas hadis melbu keluarga dhuwur niki
Tujuan itu nabi kan bukan kok benih itu umatku pitung puluh hari sing mlebu swarga bentuke rupane kaya utane bulan Lailatul Qadar wong ini bulan purnama. Langsung ukasah madya Rasulullah mbok kula didongakno kula kebutian niku heh kowe kebu iku. Besar kebu to kok sebenarnya kan sini nabi cerita terus ana wong Madinah kula kan nabi didongakno. Ah kowe kedisi anu kasah. Lah anggar do maju didongakno mati juga lah kabeh terus ngono akhirnya ora karu ora karu-karuan. Lah dene mana iki iki mukjizat kanjen nabi niku Bang. Sak durunge perang bengine nggih. Bengine niku besok perang bengine wis parek kanjen nabi saka Badar. Bengine iki kanjen nabi lebrono nek gone para sahabat iki lho nggo matine sinten wong-wong kufar Quraisy. Iki sok ben cara gampangane ngono. Abu Jahal iki matine sesuk nek kene, iki ya nek kene ngoten. Sayyidina Umar kan bisa. Waktu cerita perang Badar. Dawuh ngene, Rasulullah itu ngedohno aku, ngedohno sahabat nggon matine wong-wong iku sesuk. Iki sesuk perang anu iki wong iki mati nok kene iki mati nok kene iki mati nok kene dawuh Sayyidina Umar fawallazi ba'athahu fil haq ma akhtaul hudud allati haddaha sallallahu alaihi wasallam blas darah sing keliru tapi kalau di sana tak umpama ya raiso raiso anu persis kok kadi sira nek Abu Jahal iki sesuk mati nok kene yo pas persis kok kene iku mati ne iku mayah sesuk mati nok kene didono karo kandha didudungi karo tekan nggih. Nek jenengan nek delok film ya nek ngono iki. Delok film ya nek wong film nggih. Gambarna tok nek nek kabise iki. Didudono. Ki njen mati nek kene, ki sesuk nek kene nggone sesuk nek kene. Persis nek kono iku nggon-ngone kaya sing didono dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Kanjeng Nabi sak durunge perang Badar. Sedurunge napa? Sedurunge nerusno perang, Kanjeng Nabi ngendika nek sahabat-sahabat, sahabatku iki enek ya wong-wong sing wong kufar Quraisy sing gak apik nek mau pateni. Mula kok pateni ngene kurang luwih. Enek wong-wong Bani Hasyim sing dhewe gak niat perang, tapi kepeksa metu. Mula nek kowe roh wong iki aja mau pateni. Kowe nek ketemu Abbas bin Abdul Muttalib Talib pamanku dhewe aja mok pateni mergo dheke iku metune ke paksa. Lha iki enek sahabat sing ya Allah ya Rabbi atine diganggu dening setan. Jenenge Abu Hudzaifah iku anake Utsbah. Ayo. Bapakku kon mateni, anak-anak kon mateni, dulur keluarga kon mateni. Abah gak oleh. Pakai wallahi kate ketemu aku Abbas tak pateni. Kanjeng Nabi krungu. Terus Kanjeng Nabi ngendika nang Umar. Ya Abu Hafsin, dir Umar lagi iku aku diceluk Pak Kafes. Ya terus Kanjeng Nabi ngendika Umar ngono wae. Si aku diceluk Pak Kafes yo lagi iku. Jadi Kanjeng Nabi ayo coba buat doa Amir Rasulillah Umar mosok panane Kanjeng Nabi terus raine dibacok Umar. Sayyidina Umar matur ya Rasulullah pun Hudzaifah, Abu Hudzaifah kok pedane wong Kanjeng Nabi. Lah iku musyrik iku wong munafik iku Abu Hudzaifah. Iku dawuh Sayyidina Umar waktu niku. Lha Abu Hudzaifah iku sahabat apik tenan lho wong Muhajirin sahabat Badar. Buaran si sadar jenenge wong nggih. Wong kuwi ya nek kesalahan. Lek buaran sadar dhewe wedi ora karo-karo lha iya aku kok ngantek ngomong kaya ngene iki mau piye? Aku wedi banget saking wedine dhek ngantek muni ora iso dosaku iku di sepura kejaba nek aku mati sahid akhir tenanan iki ten Abu Hudzaifah niki anake Utsbah sing perang tanding nika niki mati matine nek nggone ora teng mriki tapi nek nggone perang Yamamah kanthi mati sahid arek meh dilarang kali kan dilapi mateni yaiku Abil Bahtari
sebab niki wong apik karo wong Islam. Di waktu Kanjeng Nabi nek nggone dikepung karo wong kufar Quraisy diblogade ekonomi nggih. Gak oleh wong kufar Quraisy ora gelem ngecek imangan kok Bani Hasyim, Bani Muthalib sampai dikepung nang areng-arenge gunung. Niki siji-siji wong sing bela Kanjeng Nabi niki Abil Bakar niki. Iki waktu ngecek panganan gawa merunu. Abu Jahal protes dan jangan cara busuk dan layar Abu Jahal, Abu Jahal lalu ya wong apik ngecek imangan kancane dari jen bayo akhirnya lah sudah diprotes wong sing nyuwek perjanjian ya perjanjian waktu itu kan ada perjanjian supaya wong kufar kabeh, wong kuras kabeh ada anak yang berhubungan karo Bani Hasyim, Bani Muthalib perjanjiannya ditulis digantung ke nama Ka'bah sing gak nyuwek, sing gak ngerusak ya itu wong Abil Bakar ini. Jadi jasanya gede banget sing dirilioli ini kuasa jasang kan itu kasi Nabi ngendikan nek ketemu Abil Bakhtari ojo mok pa bani jadi enek wong-wong sing karo kasi Nabi senajan melok perang tapi ora oleh dipateni gini kasi Nabi lampun ceritanya ini ku Abil Bakhtari ini senang enek sahabat jadi Al-Mujazzar kepetuk Abil Bakar. Dan aku tidak, kan kanan ya orang. Aku yang dilarang matanya kuesok kok. Kanan tak apa, orang, aku mau pilih. Ini perang tenang, perang tanding, kepetuk Abil Bakar di sifat. Dan ini mergolah kok, Abil Bakar yang dilani kancane. Jadi mesti lah yang dilarang, dan Abil Bakar itu lah, kanan lo dilarang, tetap dipateni. Abil Bakar yang mergolah, orang itu. Aku matanya kancane, kejebok matanya Abil Bakar. Lagi sih. So, insyaAllah kita terus akhir-akhir. Mungkin siapa yang manfaat dan barokai. Wallahu a'lam bishawab.